Yuk, tenanan Pak Pri. Yo, nah nih. Nggak umum Pak Pri silet. Raya tas garing terus. Anu ya ulet. Kesatan. Aslinya dubat ini garing ambrol. Pokoknya ora gempur ya ora. Oh, lak gempur jam. Gempur amoh galengan. Iki kan pembakar tok iki. Ayo kaya rondak, kaya gramasan garenge ora apa-apa. Pokoknya ora gempur. Wah, orang nanti pacul loh kayak. Hah? Ndak nanti pacul. Ora pacule. Oh, ini kan telas itek-itekan ya. Ora apa-apa. Iki padet. Pacule. Pacule ora pupukan. Oh, larang bubukan. Iki pupukan kasar. Padak nek. Ada Pulau Kertonan. Bupati Pangurjo. Endi? Anu, jaring. Wah, jaring. Wae dulur Pak Slamet. Wae Pak. Wah, sing mlebu ya. Kok kidul. Malih penak isan. Wis rasah liwat kolor lho ya awakmu. Nggawa pedah langsung. Alah mbuh wong piye cek urung mari lah. Ngeret. Jengglong me japar paling kijan. Pelak kandel. Oh enak dawetane. Wis saya kebo piro tunggal iki. Kandel kabeh lho. Kabeh nelor iki lho. Kaya ngono lho, ngunyul-ngunyul iki. Nah, iki sing ukurane kok ning kidul. Lah ayo mangkane lak kandel kan. Yo Pak Iput, dingi warni karo Supri. Ganti awakmu iki. Jam 4. Ayo to trator-trator dhewe lho. Ndang. Lah curung. Ya sik to. Yo, wes put yo. Lah ning kene obah golek aku Pak Warni di.
Lah ya di wes karo Pak Supri. Ndi wi. Ayo Pak Warni, matul tenanan iki. Ulat Pak nih. Ulet ya. Ulet nempuk. Nah, tuh. Yo, kendang mangan dulu jam 10. Yo, jajanmu udah diutuh jajan. Aku ora kemeng dolan to. Lah ora patek enak nren dino iki. Paculmu ape enak lu ora kelet ya. Ngu sapi wetenge. Hah? Kabel. Iya. Entakmu akeh wani. 8 10. Lah ya iki lho Pak Warni lho. Iya lah ya iki tukang macul ning. Lah ya wis ki Mang, lak butuh tenaga Pak Warni ya. Lah ya karepe sane kan foto yo tengah dawa ngene iki terus iki kon ngepah ngene lho. Pak lak junjung le yo kancane lho. Alah kalau wis tak pesen ngene Pak Lurah em soto Pak Lurah em. Lurah Berjo wi. Ane iki gludung ning mulan titik. Tanggangku di. Wi po langsung diglundune rada orang mulan ngiter akhirnya anjing. Gitu. Yo. Woi, apa sih? Tambang. Oh, anggitku ke tambangnya wis metu wae. Yo, mulan. Lah enteng lho. Aduh. Ngene ora? Nggih plintengan iki. Nek dijalani dhuwur, iki dikepratne. Iki ngono api. Lek dijalan nang ngisor iki kenden. Ayo, maksudnya kan rodok ngene ngono lho, lek di nang ngisor, sing kene ngisor. Iki kepratne kan enggak nyandung maksudnya. Ini kepratne. Kayu apa tadi? Kayak apu. Tujoe putih to. Gampang kapok. Aku gak lek dulu. Anu mana. Heeh. Tujoe